Halo, iki. Tak jaki ning Candi Plausan. Pak Slamet iki sik nganu Kamsia pengen digaweke candi jare. Ku tondo tresno. Oke. Iki ning Candi Plausan. Nah, ayo mlebu, Mbak. Nih. Anu bayar anu apa? Tes dosen Pak Malas. Jalur duit membayar gini. Ya, gede ya. Lagi. Ya. Apa itu? Halo. Amit ya. Ini Suriname Pak, nggih. Jawane wis Pinter ngomong Jawa. Ngomongane ora cocok. Yo kurang apik. Tapi ora tahu diajari to. Ora nang sekolah Jawa. Kok nek ngomong Jawa nek ngomong Londo. Lah kadang kok ngomong Londo. Sudah kok biasa bahasa Jawa ngoten iki. Jawa kok. Lalu dicampur-campur kali Suriname kali Campur Londo, campur Londo. Ya sak pikir-pikir itu. Ora ngerti aksara Jawa kan boleh itu. Ya. Sambung karo Londo, sambung karo cara Jawa karo Inggris. Kayak ketemu kancane wae to ning kene langsung ngomong langsung dunung. Iya. Tapi anak kurang kene menawa setahun bisa ngomong. Bisa ngomong kromo barang kowe menawa. Lah mriki sepidatu kowe kabeh. Tapi mboten enten yang sing diajak ngomong. Dadi lali. Kowe ning Londo kawe taun piro? 1705. Oh, kok 1975. 7 Ya, kayak masih. Ya, oke ya. Wis mampu 50 tahun nek. Rupane kayak Jawa. Mbok ya, Pak. Ya, kesuwen. Iki ana wong ayu karo. Iki nganu wedding apa foto-foto ya. Nih. Nah, kita. Nah, iki biyen kanggo apa kado kanggo bojone jenenge Diah Pramudiawardhani. Iki wong biyen wong Mataram kuno. Mataram nek kae sing ning kota gede ning Jogja. Iku Mataram Islam pisan. Iki Mataram Hindu. Nah, tapi iki biyen si Diah karo Raga Pekatan iku wong Hindu karo wong Buddha kawin. Mula iki candi iki ana werna loro, sik ngono kuwi Hindu, sik gedhe-gedhe kae Buddha, padha Borobudur to kae. Ya toh, padha Borobudur to. Jadi iki kombinir antarane Hindu karo Buddha. Buddha karo Hindu. Ya. Bisa rukun bebarengan. Iya, amah dadi bojone to. Ya. Ceritane ngono to. Iya. Iku ora dipaksa. Iya ora dipaksa. Seneng piye? Nek seneng ya bisa ya, seneng awake. Nah, iki totale ana menawa ana 200 ngene iki, tapi mbiyen kena lindu to, Pak. Iya. Rusak ditandani mbok siji salong do dicolongi wong Londo, colongi wong Amerika, wong Spain, wong France. Aku durung suwe saka New York wiruh to. Sirah Buddha ning kono akeh banget. Gitu, saka kene, Pak. Ora dijaluk meneh rek nek. Ya iku aku ora ngerti prosesnya ngono perlu government to. Iya, government ya perlu to. Iya to. Kemudian dicolongi kabeh didoli nang kono. Lah mbiyen ngarepe kono kae, Pak. Saka kono ya, Pak. Lah kono mlebu saka kono ketok apik. Iki ditongengake piye story ini. Ya. Aku dikenangan. Aku dikirimke. Ya. Jadi wong Jawa sing Jawa sing nang Suriname lan nang Londo ngerti dongengane iki, dadine ngerti. Ora luwe wiro, ngerti kepriye. Ya, oke. Iki wong sing Buddha karo Hindu bisa dadi siji kawin piye iki? Ora api. Api to. Gitu. Nah, iki mbiyen ngarepe kene to, Pak. Mula iki ana gapurane gapura mbiyen to. Nah, iki mbiyen tukang jaga gupala le ngarani. Gupala lah. Lebune saka kene pas ning tengah to, Pak. Api to. Saka kene. Nah, oke. Oke, delok saka kene. Oke, gawe potres saka kene. Pak Palas saka Suriname, Pak nih. Gawe potrek saka kene. Bu, dipotreke iki, Bu. Dipotreke saka kene apik to. Bu, kalau bagus dari sini nanti kena semua. Ngomongnya sisone ngomong Jawa, Pak. Oh, Suriname to. Kok kene, Pak, kabeh kena. Apik ya saka kene kabeh kena. Oh, iki lho. Iya, Bu, tak ambilkan dua tadi. Kene difotoke iki lho. Oke, sini, Cak. Semua sini.
Kowe nang kene. Cuma sih. Kadek nang kene lho. Iki lho. Jawa ta, Pak? Jawa. Hah? Jawa ngomong Jawa, aja bahasa Indonesia. Oke, Pak. Nanti ketok kabeh ya, Pak. Oke ya. Bapak ikut, Pak. Bapak ikut. Ini ya. Kita lanang. Kayak lho difoto. Oke, boleh. Putar. Hati foto ke, Bu. 1, 2, 3. Yang lagi. Ya. Tur dulu nih, Pak. Nak kok kene Pak, sampe. ini Pak Rodel. Ya. Nah. Oke, diam. Meneng ae, Pak. Meneng ae. Ya meneng kowe ya. Bu, nang kene. Kok aku ngomong mlaku tuh buriku. Nah. Nang kene ya. Iya. Tinggal lagi ya laku. Iki ora bojoku lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa kancane ya. Oke, boleh. Ayo. Ya, oke, enggak apa, oke. Iki pinter motrekne lho. Oh, iki. Terus oke. Ibu jalan, Bu. Mlaku. Lewat belakang. Lihat burine nah. Terus. Iya. Ada kene meneng ae. Ketok kabeh Pak tadi. Pak, kok ceritane nang jero. Go ki ana bidadari eneng wong Angel, bidadari is angel. Enek wong sing nyritani ngono. Aku. Sing tani kowe ya. Apik. Oke. Loh, bapak bojone loro ra? Wuy. Bojone loro. Iya. Iki ketalanku ora bojone. Ora bojone. Ayo cerita aja. Cerita ya, cerita deh ya. Bojone kancaku. Iki bojo loro seneng ora, Pak? Baik. Hei, iki le rabi wis ping 4 ya. Aku wis kakean silasan. Oke, Pak. Engko ro bapak kuat enggak? Borobudur. Ya. Stupa jenenge. Heeh. Itu stupa ya, Pak. Iki lho, Pak. Iki lho, Pak. Sorry. Iki lho. Padha Borobudur tuh, Pak. Borobudur stupa ya. Stupa. Nah, ku mau demben wong Borobudur jenenge Pramodawardhani wedok ning ngono. Oh. Terus iki kan Prambanan. Rakyat pikatane kok Prambanan. Kepramanan desainer. Buddha meningkat. Dadi siji. Ya, dadi bersatu tadi. Dadi dulu wong ndek ben iki wong Borobudur karo wong kene wis Akur. dadi si akur, bahkan adebat ya, Pak, tapi wis gathuk hubungan kuwi wis ono. Biro turun madhep rene kita Paham lho, Pak tadi ya. Rene Wis ya, wis. wis ya. Nah, Pak, iki jumlahe candi iki loro. Oh. Padha loro iki padha kembar. Ayo. Ning kalau nek didelok relepe iki dienggo wong lenang kae dienggo wong wedok ibadah ndek ben dhewe. Dadi nek sembayang iki dhewe-dhewe ora campur, ora dicampur. Ora dadi iki tapi wis dibeda-bedake. Terus kono ana mandapa lanang, kono ana mandapa wedok iki lho Pak, tadi adoh kae lho. Iya. Dadi padha ora pilih sih. Benar wis sih. Iki lho Pak tadi, Pak. Heeh. Tapi itu satu kompleks iki. Oh, mbiyen sak komplek. Kok tadi candi induk loro kuwi dikelilingi perwara, jenenge perwara. Oh. Iki kan perwara ya. Dikelilingi diubengi, Pak. Oh, dibengi Ya dibungi ya. perwara tadi. Kuwi jumlahe 58. Ah, tempel iki cacahe anu. Oh ya. Terus iki rong deret iki stupa jenenge kok nek dadi kaya ngono kae loro kae. Ya ngono kae nek dadi loro iki. Berarti kan rong kaline. Dadi Ping pindhone. sak pindhone kan Ping pindhone. 116. Ah, 116. Satu testin ya. Ya. Nanti kalau nek jadi sak mono ki apa ae. Oh, Terus cacahe. kuwi nang kono ana mandapa kuwi mau. Kuwi dikelilingi meneh diubengi neh. Kuwi 58 cacahe. Ping dibungi ping 58. Oh, cacahe, Pak. Kuwi Cacahe. mandapa iki kaya iki lho, Pak. Tempel cilik, Kleine Kono Tempel. ya iya. Dadi Kleine Tempel, kono mandapa wedok jenenge. ana tuh anak wis di mau ngono. Anu nanti ceritane nang jero. Kuwi nengko agama kabeh. Contone apik surga kuwi mau, kuwi kan di apa? Temeni bidadari. Di Widodari, Pak. Widodari. Widodari seengel kancane wong keluar engel. Ya, kancane ya, wong ya. wedok-wedok tadi. Ha kuwi kowe widodarine loro iki lho iki aku ora. Terus nek wong elek mau disimbolke raksasa mau. Raksasa iki buta gedhe. Buta. Iya. Gedhe kaya iki. Sombong-sombong. Nah, itu engko cerita-cerita ning ngono kuwi. Dadi coba aku cerita ya, Pak. Iya, oke. Nang kene wis dikenalke Tuhan ki apa, kaya ngapa dikenalke. Tuhan ngerti to Pak Tuhan iki? God, Tuhan is God. Gusti Kerap. Allah, God, God, Gusti Allah. Gusti Allah. Ya. Ya, Gusti Allah ki apa ya, Pak? Nang kene simbole pohon. Wit, wit. Wit Wit. karo air banyu.
Banyu nggih. Uwit iki kan kehidupan, banyu iki sumber. Tuhan iki God iki sumber kehidupan. Gusti Allah iki sumber penguripan. Sumber penguripan. Aku yo Cocok ya, Pak? Cocok ya? pikiran. Cocok ya? Cocok ya? Iya. Kok padha ora? Mau simbole kan wit. Wit ta simbole mau. Ah, Ya. Ya. Wong Buddha simbole wit bodi, wit juga. Wit body ya. Wit bodi. Bodi kok bodi. Ya kuwi jenenge wit iki. Yo Jenenge wit. jenenge Jenenge wit. bodi. Iya. Kok terus wong Hindu wit kalpataru, wit juga. Jenenge kan pohon kalpataru ya. Ya ngerti ya. Paham ya? Ah. Terus engko nek wong Nasrani Ah. wit Natal, wit juga. Cemoro. Semoro. Wong Nasrani Nah, ya. nang Islam nanti nek wong Islam Ah. engko digoleki nang surat Yasin 80. Ah. Engko Gusti Allah Ah. ngono. Sing nguripke api, Geni. geni. Ah. Iya. Lha sing ngurip geni iki sapa nanti engko dikiamati? Itu gambaran tadi O2 oksigen. Oksigen ya. Apa iku? Oksigen iki kok anu to? Oksigen. Oksigen to. Oksigen. Ya. Ya, paham ya, Pak? Ya. Nah, coba Bapak mau nggawa mobil ya? Nggawa motor ya, Kendaraan. heeh. Mobil atau motor boleh. Ah, roda papat, Oke. mobil Kalau motor. nggak ada oksigen, Nek ora ana oksigen, iso urip, Pak? Ora iso. Pak. ora iso urip, Pak. Contohnya tadi, iwak nek ora ana oksigen mati juga mati ya. Ya uga mati ya. Ya. Terus nang surat Yasin tadi, gendi tadi Geni ya. ditutup nganggo gelas. Ya. Mati juga oksigen juga. Iya, mati ya. Mergo angin to. Nah, ora ana. paham ya, Pak? Ya. Oksigen itu gambarannya oksigen ini eneng Tuhan ini eneng. Gul tadi ya, Ya, Mas. good God. Good gat tadi ada. Gat. Agat tadi ono. Gusti Allah ono. Gusti Allah ono. Iya, iya. Terus nanti oksigen wi kan zat yang tidak dilihat. Oh, Zat sing ora ketok. Sik ora iso didelok, Ora ora iso ketok. didelok. Oke. Tuhan ki Ya, kis ya. Tuhan ki ora ketok. Ya, iya. Padha ora, Pak? Padha. Kena ketok tapi Ono. rasa. Ono ya. Dadi gambaran ning kono kuwi wis diceritake nang kono. Oh, ya nang ngerti ceritane ya. Cerita. apik. Nah, paham ya, Pak? Iya. Paham ya? Terus engko eneng cerita, Pak. Apa ya? Engko nanti Mengko surga, surga, heeh. Surga. Surga ini nirwana to. nirwana, Nirwana. surga nirwana. Kuwi digambarke wong joget-joget, nari, Ana wong ayu. goyang-goyang, selfie kan joget-joget seneng. Iki pinter joget iki, Pak. Seneng ya, Pak? Ya. Paham ya? Terus nanti digambarkan surga ki ditemeni bidadari wong wedok-wedok mau. Dikancani widodari. Wedok-wedok mau. Ya, paham ya, Pak? Terus nanti neng surga, Pak, Ya ora sepi nih. sing digawa kembang amal soleh. Apa, Pak? Ya, amal soleh, amal kowe nek ning nglakoni amal apik, Ya. engko kowe iso tekan nirwana to, tekan surga. to. Wong kudu berbuat apik. Kudu nglakoni apik. Nglakoni apik-apik. Lakoni apik tenan Pak. Ya, Iya. Pak. Heeh. Toh engko neng surga neng nirwana kuwi, Hmm. kuwi kudu duwe agama. Agama dilakoni. Lagomo kowe. Nah, nanti Mbak kalau dicermati di Al-Baqarah nanti ya. Sesungguhnya orang-orang yang beriman kan semua umat Sak tenane wong-wong sik duwe kepercayaan, kapercayaan. Wong-wong sik duwe percaya, Iya, sak iya. tenane wong-wong sik duwe percaya, kuwi maksud Agama mau. agama. Terus ya baik itu orang Yahudi, orang Nasrani, Sabiin Mbak tadi. Oh, iya. Piye, Pak? Mbuh kuwi wong Nasrani, mbuh kuwi wong Jus ngerti to, Pak? Ya. Yahudi. Jus Yahudi, wong anu. wong Sabiin, Sapiin ya. sing percaya neraka surga tadi. Sik percaya karo nirwana karo neraka. Neraka ngerti to, Pak? Iya. Neraka. Kuwi nang nggon Islam kuwi janganlah takut ora itu wedi, Pak. Aku ora ngerti. Nah, Ya. ditampa ta, Pak? Orang Ya. ya, Bu. Ya, janganlah takut itu ditak terima. Aja wedi, janganlah takuti aja wedi ya. Itu Tuhan yang firman Tuhan. Jadi wong iki kudu duwe agama. Kalau nek ora duwe agama nanti lungane nanti ora ono sing. Enggak ada arah. Aku perkara agama iki bingung. Ki agama iki kepercayaan to, Pak? Ya, Percayamu apa percaya, to? percaya, Hmm. percaya. Wong kene kene kok ngomong agama kene apik kono agama. Aku ngerti aku wong Jawa ya iki. Terus nanti gambare raksasa Pak nang kono, gambare neraka. Kuwi kaya wong di apa ya? Disunggeni 100 ton. Wih, Iya. boten. Nah, ora kuat, ya Pak. Ya. Ora kuat ya. Nah,
supaya ora kena mau, ora kena rasa tadi. Duwe agama tadi lonceng. Oh, iku sing nampa agama sing nyonggo. Nah, ditampa agama nanti harus kudu ndak agama tadi. Men supaya kuat yang urip. Kuat ya. Ora kosok sesuk nang kono kuwi, Pak. Ya, ngene wangi nyonggo. Nah, iya Pak kan yo. Terus engko nang kono kuwi ndak men loro tingkat. Ana Loro tingkat. tuwe level, tuwe Oh, level. iya, iya. Rong tingkat. Rong tingkat. Rong level. Nah, engko sing ngisor kuwi sing kene dienggo wong wedok, wong lanang sing ora dienggo Oh, itu. wong wedok. Ah terus nek do topo sing wong gedhe-gedhe. Ngerti topo to, Pak? Topo. Topo iki semedi. Semedi. Oh iya iya. Nah, semedi. Ah engko sing wong gedhe-gedhe iki do ning dhuwur. Sing wong cilik-cilik iki mau do ning nggon perwala cilik-cilik iki wae. Ngisor, kasta. Oh, kasta tingkatan ya. Kasta ya level to. Kasta Level, kan ning level. ngerti to kasta ning Ya. kayak ning India. Cilik nang itu gede-gede. Nah, nang dhuwur Nang dhuwur, tadi ya. kuwi gunane ngono kuwi dempet. Terus kono dienggo joget-joget wong lanang, kono dipertunjukan wong wedok, wong lanang, wong wedok mau. Lah ora joget bareng. Ya ora itu, ora itu. Kok Ora isin tamu. ya, Pak? Oh, ya biyen di sini aku ya. Isin. Nek Suriname nek ra joget sikep ora marem. Iya, iya. Ada nang Suriname lho juga sikap. Coba, Pak, nang Suriname, Nggih. kuwi ya. Heeh. Kuwi nek wong mati, Wong mati. dipayungi ora? Nggih. Iya. Iya, payung. Nah. Wong Islam nek dipayungi nek dong duitnya disebar ngene. Ah, kuwi nang jero ceritane adat Hindu Tuhan tuh sing ngayomi awake dhewe kuwi. Nek Maksudnya, njaluk ya Gus? sing ngayomi kuwi kudu sapa-sapa. Aku ora ngerti asale ke apa jenenge. Saiki ngerti to, Pak? Bari duit kan aku mburi. Kayak ngerti to, Pak? Iya. Ya. Saya ngerti. Terus nang kono tadi nang dinding kuwi wae nang pinggir rel kuwi. Nek bapak ki nang kuburan nganggo kembang ora? Iya, Bang, dikai kembang to. Banyu kembang. Iya, dikai kayak nek nyekar to. Iya, Bu, ada ya di sini. Ana Suriname iya nganggo kembang. Nah, Banyu itu kembang. adate wong Hindu. Kirimlah donga-donga sing apik-apik kewangian wong kan apik. Kemen wong. Heeh. Adat Hindu. Aku ora ngerti artine. Wis ngerti to, Pak? Saiki ngerti to? Iya. Saiki ngene, Pak, nek nang kono do nganggo sanggul tusuk konde ora? Apa iku? Tusuk kondi nek kaya to. Kondi to, Pak? Kondi. Nek do mantanan nganggo kondi to. Men- Oh, saiki. saiki ora biyen. Ning Biyen. kono aja, Pak. Ya, biyen. Nah, kuwi gambarane gol tadi Tuhan lan Gusti mau nang Gusti. dhuwur dhewe paling dhuwur dhewe. Iya, iya, iya. Ora ana sing madani Iya, nang iya, dhuwur. iya. Aku dia percaya kono nek situ. Aku ora percaya kono kono. Kono situ. Aku bosok. Gambaran mau kono kuwi, nanti ceritane ngono kuwi. Hmm. Wis dong to, Pak? Iya, iya. Nah, nanti Mengko ora nanti ning mengko lho. oh relef kuwi gambarane ngono-ngono kuwi kabeh. Relief iku gambar kae lho, Pak. Apa skulptur sing nang ngerti ta? Iya, iya, belum. Hmm. Termasuk diceluk Gupala ya, Pak. Hmm. Gupala itu kan nang gembel itu. Pentunge, Gumala. pentung. Oh, ya, bapen ya. Ya kuwi ya weapon di pentung iki lho. Kaya keris. Gembel, gembel. Iya, Kalau iya. polisi ya gembel, kan wong ini gembel. Lalu di Bapen ya, bapen. kalau saiki sapam aja Apa itu siapa? Security, security. security. Oh, iya. Oke. Nah, kan ya nggawa bedil, Iya, nggawa iya, keris, ya. pistol, nggawa gembel ya. Iya, iya. Nah, kuwi mau jaman wis digambari kaya Gembeli pentung, ngerti pentung to, Pak? Betul ya. Pentung kuwi lho, digawe. wis di Kuwi, ya kuwi pentung. Wal kene kan. Ya. tahun 1200 demben Pak wis dikenali kuwi mau. Ketuk saiki Tuhan kan sing urip awake dhewe, Pak. Ya. Awake dhewe iso gak patung nek iso kek urip. Heeh. Atau Pak? Iya, iso aku. Ya. Iya, Tadi Bapak misalnya gawe patung apa? patung Ning itu. iso kek urip kok. Kowe ngerti? Kan iso kek urip. Patung ngerti patung? Patung itu statu itu. Kuwi Iya. patung. Nah, nanti kuwi Mbak Pak cerita-cerita Iso gawe tapi tak iso kek. ora iso kek uripe. Nah, Iki namun gitu. gambaran lah. Gambaran. Ya. Oh, gambaran. Eling. Nah, meneling. Gawe eling-eling. Nah, Biyen-biyene Mbah Beauty kok lalakone. nah, kuwi nek udu watu wis ilang ndek ben-ben Pak. Ora Iya. iso. Iki tak iso ilang. Iki ra iso ilang. Abot. to. Iya. Ayo mlebu saiki. Ayo, Ayo mlebu. Pak sadurunge tekan adon jenengan namine sinten? Pak Sugeng. Oh, Pak Sugeng Sutresno. Pak. Absen dikit. Ya. Absen dulu Pak. Ah. Ini siapa? Ikan kalau turis nak kena. Iya. Bekal ini. Iya ya. Dijagai telepon sisan, Pak. Absen.
Oh absen deh. Nek absen nganggo telepon to. Heeh. Nanti ndak lupa Pak. Ayo. Dia perlu absen iki kerja to. Berarti perlu absensi to. Absensi to. Register Wakar kantor Bakar ya. Tugasmu kenapa Pak Sugeng teng mriki? Oke Pak. Nah, oke dah absen dah berhasil. Dia absen dia kelapuk kanu perlu gawe report karo bose to Pak ning kene. Oh iya. Ya. Kayak oke. Big boss. Jenengan kerjane teng mriki tugasnya apa? Kebersihan. Oh, ngerti. Oke, ayo. Jenengan iso bahasa Inggris iso? Ora iso. Wes ngomong Jawa wae. Dikit-dikit. Ora ngomong Jawa wae. Sepenting Jawa ngoko Pak Sugeng. Lagi. Ayo. Pak, candi kuwi engko asline padha kabeh. Iya. Nanti sing kandi kok. Candi tempel to. Tempel. Tempel. Padha, Candi tempel. engko padha. Yo. Contone ya, Pak. Iki ditung 8 apa ora, Pak iki? Ditung 8 apa ora? Tes yo. Saiki level to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Engko nang Ngomboro Budur ya 8. Nang Prambanan ya 8. Nang Jawa Timur ya 8. Nang Dieng ya 8. Karepe apa Pak? Candi di kabeh. Karepe apa 8? 8 artine, Pak. Tegese, heeh. Rantai iki lho, Pak. Engko 8 ora, Pak. Ah 8 ya, heeh. Wong ki keterkaitan digandengan ora oleh rumangsa gedhe. Ora ero tukaran. Lho, Pak, ini ya, Pak. Kowe nek ra ning wong wedok rasane piye, Pak? Rasane adem. Susah to, Pak? Susah yo. Wong wedok nek lanang wong lanang. Ya kurang. Termasuk kuwi, coba. Guru nek ra ning murid Ya ora nek guru. ora iso Iya. dadi. Ya pancen ngono. Kopel to Pak, kabeh kopel to. Kopel to. Nek Pancasila sila keloro ki rantai. Pancasila iku dasare negara kene to Pak, Pancasila. Wis tak krungu to. Orang Negara lambang negara. Ya rantai bener. Rantai. Ngerti ngerti Dadi iki. wong ki ora ana ibarate Dewe. wong sugih rene wong melarat ora sida dadi sugih. Iya. Wong melarat nek ana wong sugih ora dadi melarat. Ya pancen ngono. Kopel to Pak, balancing. Padha Balancing ya padha wae. Ora pilih sih jadi sugih ora Nah, melarat. padha ae. Sesuk ae. nang sing Gusti Allah mau, Ya. kuwi gol amal soleh karo agama tadi. Bunga, lonceng apa? Tuh. Kembang. Kembang. Kembang simbole kembang tadi ya amal soleh kuwi. Itu minta si apik. Itu ndak sampe kuwi Amal soleh. karo agama sing digawa, ora ana liyane. Hmm. Bapak ndek kalung yang ngene gu ae ora nggo apa-apa, Pak. Ya. Ora di lu Tuhan di yang ngene ora. Ora. Ya, Iki kae iki nang kene nang donya. alam donya. Ora mati ya ora nggo apa-apa. Ah nggo apa ora digawa, sing Ora, digawa ora ora amal digawa. soleh karo agamane mau. Iya. Iya. Paham ta, Pak? Iki jenenge perwara ya Pak ya? Iki perwara ya? Perwara. Cacahe piro total mau 116? 8 Ping loro to? sing setupane 16. Oh, oke, setupane. Kan satu kali juga. Oh ya, setupane sik luwih akeh ya. Ini Pak, ini jenenge Pak, lho. Ya. Basa Ayo. Jawa dhewe kelingan ora, Pak? Nah, lali Tulisan Jawa. wis lali ya. Ora, aku yo krungokke Hono Caraka Ah, iki Jatawala. mau ini. Yo, yo. Mo. Ya aku pengen belajar tapi Ora bisa belajar. Dadi ndek ben 1200 ndek ben iki wis 1200, maca. Iya, yo aku Wis pinter-pinter Pak Indonesia iki wis iso maca tadi. Simbah-mbah dhewe iki wis wong pinter Wis Pak. wong Ya, pinter. ya, pancen aku Ya. mun. Nah, ini Rada iki maju sithik men ketok. jenenge Kowe rada maju sithik men ketok. penyumbange Nah. ndek ben. Sing donatur apa, Pak? Sik nganu, sik apa support Pak, sing ngene ya. Support, Ya sing itu ngei, promo. sing ngei. Ah, ora sing ngene nganu. Sing ngei ya, Ngene anu. duit lah. Sing ngei gawe iki. Nyumbang iki ya, oh, Iya, oh. sing nyokong. Sing nyokong, oh Iya. nyokong. Nek Bapak ndek ben Sponsor, nyokong. sponsor. Sponsor ya? Sponsor. Ya. Oh. Dikei Cara Jawa, namane basa Jawa, Bapak tulisan jenenge Jawa. Bapak mau sih nang kene. Oh. Kedek ben iki nang kene, Pak. Iya, Jeneng. iya, iya, iya. Jenenge sapa, Pak? Jenenge sapa? Misman. Oh, Mismak. Pak Misman. Ah, ini nanti nek ndek ben ditulisi Pak Misman. Nah, sik nyokong iki. Sing nyokong kuwi. Nek iki sapa Pak jenenge Pak? Ini Wanwa Garung Jambi iki mendut Pak dari Borobudur. Sapa jenenge? Wanwa Garung. Wanua Garung. Oh, oke. Ya. Wanua Garung. Yang anu mendut, yang apa? Sing gawe candi mendut. Pembikin mendut. Oh, sing gawe candi mendut, nyumbang ning kene Pak. Nyumbang ning Sing kene. gawe candi ning Borobudur, mendut cerak Borobudur. Hubungane ning kono Ya nyumbang ning kene.
Lho, iku padahal adoh banget lho, Pak. Iku 45 kilo, wong wis do nyumbang rene. Wis do rene. Adoh semono iku tahun 1200. Lho, Pak, tahun 900-an ta, Pak iki? Lah kae Abad pertengahan 9. Oh, Kan iya. 1200 tahun yang lalu, Pak. Oh, lah ya. lah Ah ya bener. Oh. watune sing nang kono kae artine apa kan? Apa? Iku Engko watu-watu. dadi ditata kaya stupa turan mau. iku Stupa. Engko Ora. ditata Eh. nek ora turan. Oh. Durung Nil, ditata. iku stupa Ya. ning wis rusak to kena lindu. Kene Oh, kayak lindu iya. to. Angko Didandani. ditata, Ya, ditata. Ambruk lah tadi. Iki dhewe ya rusak didana contone iki. Iki wis direnovir ngene iki Pak, dadine ngene iki tapi Iki lho, Pak. kayak Kayu anyar ngene iki watune. kuwi anyar, kuwi sak anyar iki direnovir anyar. Ya, to. iku ditambali. Sudah di Ya. sudah gantian Wis ora diganti. ini. Anyar iki anyar iki. Ora asline nang lubange to. Oh. Oh, eneng Nah, anu. iki lawas ning nang lubange berarti anyar. Oh. Ya ta? Nang lubange to anyar. Lubangi bolong Pak, ana bolonge. Bolongane. Bolongan di tondo-tondo. Ya. Aku pun ya nang Borobudur wong sing gawe dandani. Tak coba ngomong aku ora pernah duduk. Angko di lubang dikai bolongan ngene iki berarti iki wis diganti. Ya, ya. Ora asli. Oh, ya Wis di ya, tiket. wis direnovir nggo tondo Pak. Berarti nek rana bolonge Asli. Ya. Paham to, Pak? Paham to? Nah, Dunung ora kowe, dunung ora aja Oh, paham nek dunung, paham. dunung. ya. Apa dunung iki perkara iku ang dunung. Nah, dunung ta. Sing liyane ngurung dunung apa? Pak, saiki iki dhuwur banget ya. Iki dhuwur banget ya. Ya. Ah, Padha wae. Jenenge perut ya apa? weteng, Weteng Weteng. karo dada kan ditung tubuh. awak. oh. Awak, Ah. Ya. awak siji ditung siji ya. Ah. Sisi jadi Siji awak. siji ya. Iki kan ditung awak ketuk iki ketuk kuwi. Dadi iki ditungane siji awak ya. Kan dulu kayak sirah. Enggak ketuk iki ya. Ah. Iki siji ya. Ya. Loro, telu, papat, lima ya, Pak. Ah. 6, 7, 8. 8 apa? Kabeh kok 8. Wolu. Kenapa? Ya mau lambang mau to Pak, rantai mau to, wong kopel to. Oh, iki. Ya, gane ya. Saling anu wong iki ra iso pisah-pisah, kopel. Ya, dadi Emper. bisa nyambung Ah. nanti. Ah. Neng tek itu. Nang tak Pak wong iku Terus wae. Ah. Dari karepku dhewe. nek dasi telenge ya 8. Apa? Nek salsa telenge padha wae 8. Papat. Wolu. Enek papat 8 8. loro. Nak narik iki mau kira Nari daci salsa maksudnya. timing Tamenge ya ngerti aku. Hitung ritme nih. Oh, nari. Telenge 8. Aku te 8. Sing marai kraket lem ora nggo semen ora nggo sembarang. Oh. Sosok mung ditata. Ora ning leme Ora ono. Ora ono. Kok inter kanu pas. Ya engko arep diceritani iki mergone apa. Yo. Coba tak gambarke Pak. Hmm. Gambarke ning ngene aja. Pinter tenan wong juga ya. Iya. Ya, waterpass kabeh. Hmm. Keris kabeh. Ya. Kok ketok nganggo lem ora ya, Bu? Ketok nganggo lem ora ya? Hmm. Oke, bejo rene pas ana Pak Sugeng kok entar diceritani to. Nah, Iki tusuk konde mau, Pak. Tusuk konde. ya. Oke, Tusuk konde. Oh, udah. nganggo rambut to. Nah, enek to Pak tadi. Nah. Tusuk konde simbole. Iya. Nah. Gusti Allah ki nang dhuwur dhewe mau. Hmm. Simbole Ya, itu. Sok Aku konde. mesti dhuwur dhewe. ora ana sing madani, Enggak. ora ana sing Hmm. nang ndure meneh. Ora sebenarnya maneni. Ora sing manani. Sing kuwasa dhewe. Iki bidadari iki Pak, wong Kayak widodari ya. Ah. Ini kan orang nari-nari, Oh, joget, joget-joget. goyang. Bapak kalau joget seneng ora, Pak? Oh, iki pinter Pak, pinter joget Aku iki. tukang joget ya Ah. ra. Iya, iya. Iki Seneng jempolku ora? lo operasi to ora. Wes kerek iki jenenge. Iya to, Pak. Pas slide. Api to Mbak, kene nggo mantenan ning kene api lho ya. Api ya. Wis esuk mantenan tukang slamet ning kene wae. Besok. Tak tembungke. Kemarin Dipraktekke ya, Pak. Ya. Dicoba ya. Ah. Nganggone murah ya. Kan ora ana apa-apane. Oh. Iki cilik ya, Pak. Ya. Ora ana apa-apane ya. Oh. Ning didorong, Ah. Ora iso. ora iso kubah. Oh. Yo. Tapi nek ngene, Pak. Iso. Tadi ana kancinge, Pak. Iya iya Mas. Pinter ora, Pak? Iya iya. Ya. Pinter ya pinter ya pinter. Loh, kalau nek di ngono ora iso apa-apa, tapi nek Lu di- dingeleke oh, nang dhuwur pun kaya ngono kuwi Pak, nang dhuwur ya kaya ngene iki dadi nek dicukuk sitok-sitok kuwi iso kabeh ning nek di Ya ora iso.
buat ora Pak. Pinter. Kaya Lego. Lego, kayak Lego, kayak Lho Lego ya. rante iki nek dipedhotake anake lho Pak. Sakjane nenek sidang-sidang. Anggaran. Kaya rantai kabeh dadi ngaru. Ya kayak Lego tuh Pak, Lego. Kira Pak paham ya Pak? Oh ya, roh nek iki Pak. Jangan. Pak, iki kok ora tiba medun ya? Iya kok. Ora tiba. Nah, iki nek elek gini Pak. Oh iya. Iki lho Pak. Jadi undi nek. Iya. Paham toh? Nah, ngunci ora iso. Bisa kerakat Iya. persis. Iya. Bisa persis ora bengkong. Lah bringong kenceng. Iya kenceng iso kenceng. Iya nemen kake apa keris kap gamane ra nek kan iya sing gawe Iya toh. kenceng. Iku tahu iku 1000 tahun muncul lho. Ya. Apa? Iya Anggo kok tatah. tangan jadi. Tatah ngerti tuh Pak, chisel nek cara Inggris. Betel ya? Nah, betel ya. Ora karo mesin ya. Ya. Ora. Ora. Lho tatahe kok ketok bat Pak. Tatahe ketok kok. Pak tak kei contoh sitok ya Pak. Hmm. Coba Pak. Iki mau ditung 8 ora. 8 ya. Apa? Iki levelnya ono 8 ditung 8 Iya, iya. to itu. Coba. Ini nama Pak. Ini nama. Oh, Suriname ya. Lahir teng Suriname mangentik Belanda. Suriname Tapi kata Jawa. saya emang Jawa ya. Iki Pak. Eh. Iki kan air Pak. Ora. Itu kendi to. Iki daun pohon. Wit. Lu dunung ya. Jadi sumber kehidupan. Sing urip, Sumber Pak. penguripan to, Pak. Sumber penguripan banyu karo wit. Ya gawe urip. Ya. Ya sakabeh, ya kewan, ya menungso, ya Termasuk sembarang. bapakku iso gawe pulau. Ini merane oksigen ora urip, Pak. Paham ta, Pak? Hah? Nah ini siji, Barang-barang perlu eneng gandengane. 3, 4, 5, 6, 7, 8, Pak. Engko neng candi ngendi bae. Wah, 8. neng Borobudur neng Pramangku diitung 8 apa ora. Engko dicermati. Agama iki persis kabeh padha ora eneng bedone, ora perlu beda. Nek beda ora apik. Kita perlu iki 8 sekono 8. Iki kaya ngene iki akeh nang Indonesia. Wah, akeh banget, Pak. 1000 pun, Wah, banget. Iya, iya. Kuwi Suriname rungono apa-apane, Pak. Ora eneng bablas kono. Rungono bablas. Ora eneng watune. Ora ono watune. Luwe alas Alas ta karo kono. banyu. Iki wis 1200 tahun. Ya, Wis suwene. ora eneng kono ora Suriname ora eneng. Iku negara anyar to Ora Suriname. eneng kultur kaya ngene. Nyarana kultur Iku ana. ndak kultur saka liya. Sekali ya. Ora sing Ya, saka eneng Indonesia ya eneng banget. Buddhis, eneng kejawen, Iya. eneng Yehova, eneng Kristen, Cina. Ko Israel kae, Palestina eneng. Iya, iya. Eneng Kabeh sembarang kabeh. campur-campur. Tapi iki ra eneng. Ya. Iki wong Jawa. Kayak cilik aku ora Terus iki wae Buddhis. agama Jawa. Apa Buddhis? Hindu Buddha. Oh, Buddha. Buddhis. Hindu karo Buddha. Hindu and Buddhis. Heeh. Nah, biyen-biyen iki Jawa-Jawa ya iku Buddhis karo Hindu. Iku Islam iku tekone Kelat to, keri to, Iya. keri. Udah abad ke-13-an, abad 13-an. Ada nang kene abad 13. 13 century to. Dartin ini tuh entek ini. Ya ya. Ya dartin saja. Coba mlebu, Pak, mlebu engko. Kita mlebu ning jero. Ayo. Iya. Katanya Pak, nek sik gede-gede lek gawe anu ora jero. Gul cilik titik. Kancinge, lek ngancing mun cilik to. Ana catolane ya. Nek nang cilik. kono engko saya jero. Ya ben ra ya. Men ra goyang. Ben ra iso obah ya ra goyang. Nak joget Nang goyang iso lagi. ora jeru. Ya. Kang bapak diparai ra iso goyang. Ya. Nek diwarai goyang ora, Pak? Ora iso. Ora iso. Dipepet ngono. Ya dipepet Ora lu. goyang. Lu kenceng. Ya toh? Ah, ya. Kayak guyu. Aku ya kenceng nak ngono. Ini pas selamat enak lucu tenan. rasane ora tekan ya ngomong. Iya. Saya itu sering nawing Lho, iki ra perlu nganggo iki. ora atuk nganggo alas kaki. Dicopot sepatune. Sepatune. Kan digo ibadah, Pak. Iki Kok sakle- nek nganggo sepatu rusak kabeh. Oh iya. Ya. Dunung. Men awet to, Pak. Menawet. Terus Dadi apa? ngajeni iki mergo kanggo semedi to, Pak. Ya to. Seneng ngajeni. Iya. Nek nganggo sepatu ilang kabeh ulang Iya, Pak. iya, iya. Ora iso didelok sesuk anak buahe. Anak putu. Anak putu ae dhewe ora iso ngerti. Iya. Iya. Yen ada ya kono uripe.
Pak, ditung 8 iki ditung siji kita kono ya. Hmm. Iki kita kono ditung siji ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tapi nak ngerti sing ngitung ya. Ngono, ya ta. Ayo. Sing ora ngerti piye sing ora ngerti. Nanti yang mulai ngerti. Ya, mulu men ngerti ya. Nah, Dus zijn bepaalde tekens dat je tot 8, kijk bijvoorbeeld Ja, deze 8 D hoor. is 1 en dan heb je nog ander deel daar E, dat is ook 1, maar omdat die figuren daar 1 horen van. Dus Ja. dat is iets gitu. Ya. Ora kena ngomong iku ora kena dipecat. kan tubuh. Iya. Ternyata Awak ya. Awak. Awak ya. Kene jero candi. Pak, gambaran neraka mau ya kaya ngopo ya, Pak. Rasakno wangku dibayake. Engko ning digambarke ning api, Pak. Buta. Geni buta. Geni. Kok kuat ora, Pak, ning geni? Neng geni ora kuat ya. Coba nek coluke ning geni nek odi. Ora ngerti. Pastine piye? Ya ya ora kuat to. Ora kuat, ora kuat, nah pastine ya. Aku ora mati mati. Nah, itu. Nah, engko ning ngene iki rasane wong iki di kayak yabot 2 ton ngono. Oh, iya. Oh, iki Rasane tonton lara iki ya. Ya ora apik. Lara ya. Ya Nah, lara. supaya ora kaya ngono kuwi, Iya. saiki do gojekan agama. Oh, ben ora abot. Ben abot. Iya, iya. Anda. Ya, Terus engko nek iki kinara-kinari. Nek nak wedok ojo ndeben mimi lan minuno. Ngerti lho? Wis tak krungu Pak, mimpi itu. Iki sepasang lanang wedok. Lanang wedok sepasang. Oh, Pak, pasaran? Sepasang iki couple Pak, couple. Oh, ya, karena arti kawin kayak. Ayo. Lanang wedok. Kuwi kudu rukun. Oh, sikum, disikum. Ah. Kuwi kudu rukun. Kudu Ora- rukun. Oh, ya, ora ya. nganggap film tadi, film Ya, ora foto. perlu cakar-cakaran. Ora oleh cakar-cakar mau dadi siji kuwi. Iya, iya. Ora gampang. Sampai tenan di bojo perlu Rukun. mati tuh. Nah, itu gambarannya mau ora lu. Iya, iya, iya. Ora oleh ngantem, ora oleh Oh, iya. nendang, ora oleh ngono. Dadi nek wong mlebu rene ngerti artine wong urip nang alam donya kudu kepriye. Kudu Nah, gambarannya mau. ya. Nih, coba foto nah, foto nah. Nah, iki ati fotone iki lho. Ya, wani tuh. Wani terus wani ya, Pak. Wani tuh. Iki tinggi dhuwur ya, Pak. Iki pendek, Pak. Tambang. Nah, Bapak lu candi mau gambarannya. Ini mau doa itu, Pak. Apa, Bu? Donga. Donga kuwi karo Poso. sing ngayomi Oh, payu. iku. Mayungi, sing mayungi. Terus Sing mayu iku sapa? Tuhan. Gusti Allah to. Gusti Allah, Gusti Allah. Oh, iya iya iya. Nanti kok anak rumah. Ora dong. Gusti Allah, Gusti Allah. Terus Gusti Allah iki kan nang nggo dhewe. Ya ya ya. Terus iki Pak agama iki duwe kitab buku. Kitab iki buku, Pak. Buku. Kitab ya. Ya kaya Al-Qur'an, kaya Oh, Injil. iya, iya. Terus wis elek tadi sampai apik-apik dadine kan yo ngene iki, Pak. Pasrah diri, pasrah diri. Pasrah ki ya pasrah ruse kuwasa. Pasrah terus sing kuwasa. Iya iya iya. Terus akhirnya wis mengenal Tuhan, wis apik ini. Iki. Wis nyembah. Simbol apik kan menyembah. Kira kita ya. Iki. Nah, di padangi, Pak. Udah baik, udah sampai. Sing disembah tadi sak ludu patung. Ning nang kene disimbolke iki, Pak. Iki wit nah, wit. Wit nah. Ning aja sembah wit. Aja sing sembah aja wit. Tapi sing urip awake dhewe. Sing ngene penguripan. Penguripan kuwi mau. Kudu wite, kudu payunge tapi sing pengayom iki sing kuwasa. Iki kok cerita lenang. Cerita wedok ning ngomong ana ora ana critane. Kae kembar kan iki. Kalune cilik iki lenang. Kalung. Engko nek kalung wong wedok gedhe-gedhe biasa. Kalung iki lho padha iki lho, kalung to iki. Kalung. Oh. Nah, kalung to. Cilik to, Pak. Oh iya iya iya. Wong ana gedhe ora sing wedok. Pak Palas nanti, wis ben apa ning kono? Jumpa tas. Njupuk tas. Ya. Pak, Cek lagi njupuk tas. Iya. Panas. Kene. iki dhewe nang kayu munggah, Pak. Nggo gocekan kayu men obah. Biyen ana kayu ana stair. Nang kayu rene Tangga nggo munggah. tangga. Iya, Pak. Stair. Buktine Stair. siji,
entah ya, 1, 2, 3 munggah terus lah. Oh. Nah, nggo munggah. Iki mbiyen 2 level to, Pak. Iso wong jeneng dhuwur. Dadi wong ndek ben wis kenal rong tingkat awake dhewe mbahne ndek ben. Wis 1200 tahun men. Dongengane jan wah apik. Iya to. Iki kayu kabeh rono nek munggah ke kono ya tundur kene mau. Metu luar rono agak ketukono. Lho iki ono enggak? Iya to. 2 level to, wong iso ning dhuwur to. Iki ana kayune iki saiki ditutup iki mergo ndak go munggah ora entuk, ndak rusak. Ben burung sriti aneh, Mbak. Kuwi Men rano manuk. manuk sriti. Anu yo mana tuh. Mana aneh manuk kan reget to, Pak. Yo nek teleke to. Ya. Reget. Reget supaya ora reget. Oh, Pak, makut tahu. Emang kau tahu ya anu apa iku crown. In English is crown. Crown ya. Hindu. Ya, ngerti iki. Crown Nah, ya. no? udah keriting-keriting. Iya. Oh, iki beda ya. Iki beda. Hindu dhuwur, Pak. Ya, Hindu. iya. Hindu dhuwur. Iya. Munggah kalau nek Ah. termasuk Yogyakarta itu atas ya, Pak. Ada Dhuwur ya. Oh. Ya, Iya mbiyen no. Hindu. Kene apa iki ora dikai Dimak. Ora kaya lampu. Lampu. Ya. Engko kena ketil, Pak. Nek itu kena ketil. Oh, Kena iya. bedek. Foto loro, foto. Ya, terus anu. Mau saka jero diterangke karo Pak Sugeng apa diceritake relief-relief ning Candi Plausan. Ki arep ndi Pak Sugeng teng ndi mleh? Iso barbecue ora kene. Ah, iya barbecue ning kene api ya. Barbecue ora kene penak sane. Nah. Ora oleh ya. Ora itu ya. Oh, ora itu. Delok sing wedok ora, Pak? Delok sing wedok ora. Karepe. Manut kowe ape ya delok dhewe ya ora apa ya. Ayo. Eneng wedoke. Oh kowe arep trek ya ning kono sepi wae padha to. Ning tadi sik kono sepi. Iya. Ya, ning kono ya. Oke. Nah, rame kayak lucu, ngerti lucu ta Pak? Hei, piye kabar iki? Aku kaya buta. Wedi karo kowe wedi to. Wedi. Nak wis kenal ra wedi. Niki wong Suriname mboten saged ngomong ngalus to. Sosok saged ngopo. Ah nggih. Ya. Tapi lagi harus direnovir to, Pak. Mung anune ora komplit to, dia perlu gawe nang. Sing nyokong UNESCO apa ora? Ya UNESCO ora. Indonesia UNESCO ora rewangi, Pak. Ya Pak UNESCO di RKED karo UNESCO. Oke. Terus kayak Nah iki ning candi wedok, kemo candi lanang. Nak nyawang ini sing nyawang apik. Ketoke krasa nang jaman kuno. Ya, kowe kaya flashback ngapa? Yo ketoke nang delok karo mripat ngene ora apa-apa. Delok dimatke sing apik. Iya. Ngerti dongengane. Heeh. Kowe kaya flashback kaya jaman biyen Ya, terus dunung, Heeh. terus krasa nang awak. Ya. Krasa bisa merinding gitu. Ya apik to, apik. Tapi aku seneng. Ya. Iki uripku. Ya. Nah, liyane aku mau di kena Kristen kono, di kene Muslim kono, aku sok rata rewes kabeh. Aku ora iku seneng. Ah ya. Iki lho Pak. Nek delok sing wedok aja seneng ya, Pak. Oke, nek jero go. Yo, ora masalah mana aku. Kakean bojo ora kuat aku iki. Aku ora kuat pilih-pilih kan kok. Pak. Besok pundi mau eneng foto. Foto ya, Pak. Heeh. Yo, nang jero Pak saiki. Kok bapak menurut sing wedok kaya ngopo, Pak? Kita restorasi pirang tahun ya, Pak? Wah, wis suwe. Iki nek kae mulaine kae rampunge tahun 60. 1960. Kene 1998. Lah kae kapan kira-kira bisa bar? Iki 3 tahun tadi. Lah kae sing liya-liyane kae sing kapan? Sesuk dadi nek. Kuwi sadadi. Ya kae dadi. Nek Prambanan kan 53. 53. Oh. Candi Yo, kae, 1095. Hmm. Enggak, Pak, enggak.
Pak. Iya. Mau lawange ning kono saiki. Ah, iki ana kene mergo ndewet ya ana ngeseli kuwi lawang bolong. Oh. Iki kenapa dikei lawang modern? Ndewet ya ning lawange. Biyen sama nek temen. rusak, ning kuwi ana bolongane nggo esel. Oh, Lawang. ya. Nah, Sawang. kono esel nang kene dikek kene, nah kono esel nang kono dikek kene tadi kono nang kene. Ya. Ngono bange nang kene berarti esel ndewet wis lawang iki wis ngerti. Wis ngerti lawang zaman Ngerti biyen. lawang. Termasuk jendela kuwi mau jane aku leleli dhewe Ya, kamu ya. eneng jendelane. Ya. Kuwi zaman Oh, biyen wis zaman wong biyen iso wis gawe ono. lawang, gawe jendela api-api to, Pak. Ya. Kenal Ora kena ditiru. Ya kan. omah ki ya eneng lawange Iya, ben iya. intine. Boleh lawange, perlu enek jendelane. Oh iya to. Nggo udara. Iya, Ono udara Pak Jura. Yo. Udah enek maling mlebu arep tutup. Ah. Ya Pak, delok sing wedok ya Pak, aja kaget ya Pak. Heeh. Peteng ae ya. Nah iki Iki dipatang. jajane padha Pak, nah kowe. Asline padha, lho relepe padha cuma kepalane ra ning kabeh. Relepe padha. Jadi sirahe nang ndi? Sirahe ra neng, wis ilang. Tigel ilang, Wis tukul ilang, ilang. wis ora ketemu nek. Iya, perlu digoleki ora ketemu Ora ya. ketemu. Dicolong ngono, mau dicolong londo. Oh, ndek ben pokoke wis intine ditemokke wis ora eneng saiki wis ora. Aku saka New York to, Pak, New York Amerika. Nggih. Wat sirah Dicolongi udan ning kono wong kan ya, ning kono. Ban. Saka kene. Nah, kemungkinan Iya, tadi iya, di iya. situ. Ayo. Kemungkinan penjajah ndek ben ya, Pak. Iya. Mbahne mbahmu dhewe gua ning kono ora mergo penjajah. Jajahe koloni, Pak. Kolonial. Kolonial. Ya, mergo kolonial to terus dadi kuwi. Dicolongi to. Heeh. Dolong. Nah, nek ora dijajah mau ya ning kene eneng, Pak. Iki peteng ya tak ketok kurang gawe video ning kene. Aku ro Bapak matur nuwun, engko cerita-cerita mau diceritake ning Surya Neme kono. Oh, ndek ben mbah-mbahne, Iya. ndek ben kaya ngene iki wis ngenal-ngenal sing ilmiah-ilmiah kaya mekae. Nggih, Pak. Aku ya padha wae kesuwun bisa teko kene bisa ngrungokke dongenganmu perkara iki Tempel, candi. Ya ada di Jawa, ada di apa Hindu karo Buddha. Buddhis. Buddhis Ya, ya. Buddhis ya. Aku bunga krasa nang jero ati ketoke aku malah dadi jiji karo iki. Nah, dadi siji, Iya. Pak. Mosok Yo, seneng. bunga nang kene ketoke ditampa iki aku iki piye ya? Ya, that's me. leluhurku, Ya, leluhurku. Aku bunga. Iku barang-barang wis pepek iki nang kene. Ya, ya. Masih ora kena dibayar karo duit. Ya, bener. Ya, Pak, kesuwun. Matur suwun ya, Pak. Ya. Ya. Kirim selamat karo sedulur kabeh Ya. nang kene, yo. Selamat semua. Saka Suriname karo Londo, Ya. Jawa. Ora tuk perang, Pak. Ora, Ya. ora tak pernah tak tampar ngene, terus tak tampani ora tampani meneh. Wong Suriname rene ya ora tak perangi, Ya, wong ora, kene full Suriname ditampa. Ya, ora ya, ya, diperangi ya, ora ora gambarane apik. ngono. Perang ora apik. Iku gawane setan. Nah, Iya. wis mudeng ya, Pak. Ya, mudeng aku. Kesuwun ya. Ya. Yo, piye iki? Ya wis, oke. Leren sik Ya, ya. ya, oke. Sik, Sun. leren sik. Ya, leren Ya. ya. Kesuwun tenan terus. Ya.